Ora sambok elokke yo. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yuk. Tublak tak. Wah. Sik bas. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu mengatakan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok ding tak ndeng tak ndang ding. Ngalih. Tak warai. Jangan ngalih. Jajal, ngono. Aku. Ya. Jajal piye? Kowe ngarep pemberi? Aku ngarep. Bro, ayo. Ayo jajal. Mubeng rene lho. Oh mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Kok ngono. Iya. Sik. Kok kene. Oke. Sinjane kon. Kene. Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awak. Wis ora tanggapan kabeh dikopok iki. Kene lho. Rene kabeh. Kene. Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Dadi Joget apa iku? menika joget bebek arep ngendok ngoten niku. Duk. Napa, Pak? Mentok dobel. Minok tabel. Asik. Ayo. Sik, bareng. Jiro lu, yo. Putar. Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki ngene. Pak, kita sapi bokonge bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Oh, berarti kau delok. Pas adus didasteri transparan ngono. Heeh. Kowe tok, Pak Bah. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Dadi, Yo. kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kayak mau. Saya jajal yo. Dadak mbangku. Kiwonen. Ayo, rada jajal. Kiwonen. Sik. Piye to, Mas? Ya ampun. Pak Minto nyapet usane iki. Sopo sing ora demen roh bokong kaya ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sapa wong ra ndek bengkok? Ah, kono lurah bilangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitoki. Yo, bengkok sitok. Bengkok sitok iki kena udan saya mun dibeber kok. Kono. Jadi rada nduk Nek. Nah, rada mendak. Rada mendak. Jajak sik mendak ngerti terus mendak menurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Tak saka. Tak saka. Iki aja diuner iki. Iya. Karang Dawa, Jawa Tengah. Mas Darsono.